Wicunduk tekaning waktu wis ninggal tekaning mangsa kunambe tepat kunembe Papa kunci serangan selira arisaha manis imutna paswira mandala saya budima kehoyong gama arisaha saha namina selira kabayang bae kesengipti kebina bina aduh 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 saha anjeng padahal sing aran jarak pulau emas kelawan sumur tiris iku ora aduh tapi kok kenang apa nawang wulan nganti klalen apa sih saking sibuke konon kan sehingga laka waktu kanggo anjang sonoh kelawan sudarma wong tua alon-alon triwatan bagian alon asal kelakon ayah deno kuda deno sampun Ratu Tiris kan ngerti nyening pulau emas bakal nganakaken kerepotan nyening pulau emas bakal nganakaken kesibukan yaiku penyucian ananing gong Sukahati sarang memelelai keding bapak kunci bu kunci sing merah wis dadi adat lan kebiasaan Pulau Mas bahwasane setiap setahun sepisan tepatnya ning wulan mulut tanggal rolas gong Sukahati kuduk disuceni tapi ngomong-ngomong masalah gong Sukahati sok kadang-kadang Ratu Tiris gan pengen kedodokan anane gong Sukahati eling-eling mangkeling-eling ama Kang Ajo mumpung ning dunya lamun isun ngomong kelawan Nawang Wulan atawa Handayasari endane Olita Belia sekali-kali Ratu Tiris
sekali-kali ning sumur tiris nganakaken acara ritual penyucian Gong Sukahati. Salah sawijine pepunden ananing Pulau Mas. Wis cenuk tekaning waktu wis ninggal tekaning mangsa. Aduh mama eko serang mama bela mudah-mudahan kapan saate lan kapan waktune Ratu Tiris bakal ngomong terus terang kelawan Nawang Wulan supaya njaluk diijinaken anggone nyuceni Gong Sukahati mau. Ketiba pamenggori kang ora disangka-sangka kang ora dinyana-nyana sulaya maning janjine Hitung-hitung kanggo ngormati panitia unjungan Mbah Buyut Nyi Gede Jemaras, wabil khususe kanggo sedulur sejati lan setia Wiramandala, kanggo Ayah Denok, Bunda Denok calon tuan rumah, kanggo Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse, Kang Kaji Udi calon ku Taman Sari, terus kanggo Kang Lebih Gaul Bunda Lebih Gaul sing duwe putu loro, wabil khusus kanggo Mimi Cucu Bos Martabak, terus kanggo Mamah Lulu Aa Ari sing duwe Cirebon Kirang nang lagune sesuai sing wis diprogram Cinta Ning Lamunan. Mama Emus, Mimi Emus, sing duwe kantin Wiramandala. Mama Emus, Mimi Emus, sing duwe kantin Wiramandala. Mama Emus, Mimi Emus, kesuwun. Yuk, ya Ratu Tiris, palamarta yuk. Katuran, mlebet ananing sejerone Kraton Sumur Tiris. Rasa kaget sapandurat, enak isun lagi lelamunan, dadak sontak tekane adi isun kaya denek karas lawan sokabe diiring pasukan. Bolone semono supaya enak ngobrole katuran linggih setatah kalian kula. Kodok. Amit agung pangapunten, Buk menawi kadang panjenengan karas sawun kelawan panjenengan sederenge tampanana pangabdian kula kelawan kadang sepah sembah kelawan panjenengan Yayu Ratu. Tek terima karas sebaliknya tampanana puja pangestune isun Ratu Tiris. Kula tampi Yayu. Terus terang baik
Yayu Tiris rasa kaget setakane awakmu. Mulane semono Yayu Tiris pengen takon kelawan awakmu, tapi diiringi kelawan kembang ros. Sumangga. Eling-eling mangkane eling-eling mumpung ning donya. Eling mumpung ning donya. Gusti bahala pasine basah urang tepung tetep lumimiti urang angges ngedalaken janji Mama Eko Mimi Bella kembang lus kaya sisi jai jadi saksi kekuring aku si pepejang pacar urang ularek subahan margi pasini bahala ayah denok bunda denok kembas kaya nu jadi panglipur ati dujujenang tutoingang anjangan kas ikhlas ninggalkeun Jatino kasilih junting kupas kuyas kiwari no jadi saksi Mugia jembareng rahayu lan kamulian den larapaken lan tumibaken dumateng panjenengan kula lan sedanten. Kula ngucapaken kelawan Yayu Ratu Tiris. Mugia panjenengan angsal kabagjan Yayunda. Mama Eko serang Mama Bella Eko di wong Cikedung ajalok digawe Karanten teng waktos saniki ihwal panjenengan sing dados panutan kaula sedanten. Leresku kula netepi kang minangka dados sederek andem dugi teng panggonaning panjenengan badhe wonten kang den pituturaken Yayu Ratu. serang kang lebih kalaupun lebih kau gede kang ajalok Karas Kula nuwun yuk. anak unek-unek apa sining batinira age bedaraken kelawan Yayu Ratu Tiris
Yayu Ratu Tiris siap nerima segala keluh kesah awakmu. Jere kasing aran eman-emane wong meduluran. Tega ning larane ora tega lawan pati. Bang ireng-ireng kinukune sing karinya wang. Mandan apa kang lakoni. Mulane semono aja selendang sinaloka. Beli susah isin-isinan ngomong karo Yayu. Menawa bayi Yayu Ratu Tiris bisa membantu atas segala keluhan-keluhan Karas. Yuk, Iya. tentu panjenengan unding hari sing sebenernya sih. Wong becik ketitik wong ala ketara. Wong bener pasti tutung. Hari sing setuhune laki kesirian Yayu. Kesirian Leres sandangannya kurang bagus, sanes kedudukannya kurang dhuwur. boten yuk cekap sembenten. Ari kun kesirian apa Karas? Anu yuk kesirian dumateng Ratu Nawang Wulan. Nawang Wulan Pangestu yuk. maksudnya? Mama Eko minang kasih ketemangnya serang Mama Bella. Ayah denok bunda denok. Hari kesirian bantutu kesirian ning kedudukan sanes. Sanes kesirian ning prihal sandangan. Sing mantak tadi kula kesirian ning prihal papunden. Pepunden. Hari Ratu Nawang Wulan kan keyakinannya wis beda kelawan panjenengan yuk. Ya bener. Ya pantes saban bulut nganakaken pencucian pusaka. Tapi lamun kula kelawan panjenengan Eling-eling mangkan eling-eling ngamungkung ning dunya. Ajalok natugin ngapsu. sing masih meyakini warisan saking leluhur karanten wulan sing dipercanten wulan kang den papunden dumateng kula ihwal wulan surah. Kula pun ngayalaken lamun satu suro pepunden pusakaneng panjenengan iki kedah den socini. Sekeru kiri gambar batu pisang kayak kaca. Kayak kaca. Senajan ngaweruhi kaya dene gong Sukahati saniki sampun gadah milike Ratu Nawang Wulan. Tapi nikun kan lamun menilik hasil karya ya angsal karyane panjenengan katut kula-kulaan. Oh, Karas kula nun yuk. sejujurnya mah Ratu tiriskan pada Mamaika serang mama bela gede sampulane selawase. Kang lebih gaul bener lebih gaul ayah denok. Bunda denok kekeding. Ratu, Ratu, tiwas Ratu. Ladalah, kong sapa kong? siapa tileke siapa?
sedulur enom. Kring. Punten Ratu. Iya. Bukat kula wis ngganggu ning obrolane sampeyan Ratu. Sengaja kula dilawani ambekan megap mesah. Keringet sampai bebotoran. Kiki tiwas Ratu. Tiwas. Nggih. Maksudnya tiwas priwen Nala Cungkring? Cilaka Ratu. Tiwas karo cilakaku pada Kunuraye. Kakang Karas. Sampeyan kelawan Nyai Ratu Tiris aja enak-enak tumanina ning Pulau Tiris, Kang. Maksudnya Rayi priwe kuno. Pulau Tiris kelawan Belumas bakal sirna ning kertane bumi, Kang. Astaga. Aja guyonan. Aja guyonan sira kanda karo sapa kene Cungkring. Kula eli, Kang, sareng Gusti Ratu Nyai Tiris. Maksudnya sira bisa nep Tiris kelawan Pulau Mas bakal ilang saking pecaturan apa marga sing dadi lantarane kudu Nala Cungkring. Priwe maksudnya Nala Cungkring? Makenen Ratu. Ya. Mungkin sampean wis uning apa sing dadi pepunden ananing Pulau Mas kelawan Tiris, Kakang Karas. Iwal minaka sing dadi pepunden gong suka hati. Tapi waktu kiyen lamun sampean ora gage bertindak lan tuniba ning Pulau Mas gong suka hati arep digawani Cirebon Ratu. Kodikit. Nala Cungkring alon dikit. Nggih. Dudu bae isun Ratu Tiris ora percaya kelawan awakmu. Tapi luwih becik isun pengen takon karo ponakan. Ya podakan sampean Mas Jongkara. Putra Jongkara. Apa bener apa sing diucapane Nala Cungkring mau? Ngomong. Duh, agung pangapunten Ibu Bibi Ratu Tiris.